Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifan rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad fatanna Ini kurang apa ya? Cetakannya Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab Qala rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Walaqad fatanna lan demi yakti kang lame teman-teman wis mitnah sapa ingsun artinya menguji. Bukan Nabi Sulaiman difitnah oleh Allah, enggak. Allah menguji dengan Nabi Sulaiman difitnah oleh mestinya semuanya si Allah nggih. Tapi lewat perantaraan adanya jin nggih. Mitnah Sulaimana ing Nabi Sulaiman maksudnya apa sih? Ibtalainahu. Tegese nguji sapa ingsun untuk lebih naik tingkat seorang rasul pun perlu diuji oleh Allah. Kalian untuk naik kelas pun harus ada ujian atau tes. Mungkin nanti malam untuk yang kelas 3 akan diadakan apa jenenge iki? Munaqosh. Saya kayak gitulah. Biar pantas kira-kira Zulfikar patut lulus ora kan ngono ya. Kira-kira Huda patut lulus apa ora? Ya, lewat ujian itu ya. Nabi Sulaiman pun dengan diuji ya, mestinya level beliau semakin naik ya. Naik dari sisi kedekatannya dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan masalah apa-apa. Nabi Sulaiman diuji talainahu tegese nguji sapa ingsun ing Nabi Sulaiman. Ujiannya orang main-main ming istilah ya apa jenenge ya, karena memang Nabi Sulaiman punya keahlian lewat istilah kemampuan bisa menguasai kerajaannya lewat cincin yang beliau pakai nggih. Nabi Sulaiman diuji Nabi Allah kan dia apa bisa labi mulkihi kelawan ilangnya keratonnya Nabi Sulaiman, kerajaannya hilang. Kenapa? Ya. Wadzalika uta mengkono-mengkono ibtalainahu bisa labi mulki. Penyebabnya gampangane iku litazawujihi tazawwaja ya tazawwaju tazawujan. Makanya jangan bacanya wawunya selain dhammah karena ada lam huruf jar, logikane mestine i'rab jar. Nggih. Nek i'rab jar mesti kalimat isim. Nek tazawwaja sing isim tanpa ana mime mestine jenenge tarkib sifate masdar. Tazawwaja ya tazawwaju tazawujan. Wu bacane ji mergo lam huruf jar. Li tazawuji miki iku krana garwane oleh garwane Nabi Sulaiman garwa bimraatin kelawan wong wedon. Hawaha kang istilahnya seneng sapa Nabi Sulaiman ha ing imro'ah. Beliau memperistri perempuan yang beliau sukai, yang beliau cintai. Tapi padahal wakanat lan ana sapa imro'ah iku tak budu. Wa kanat lan ana sapa imro'ah iku tak budu nyembah. Sapa imro'ah as-sanama ing berhala.
fi darihi ing daleme Nabi Sulaiman. Tapi itu tanpa sepengetahuan Nabi Sulaiman. Ya. Mungkin informasi kurang lengkap lah nggih, Nabi Sulaiman memperistri perempuan ini kurang lengkap. Termasuk si perempuan ini menyembah apa nggak tahu mungkin. Ya. Atau mungkin secara zahir koyo wong Islam, ya. Tapi ternyata setelah diperistri baru ketahuan ternyata bukan muslimah. Ya. Nyatane istri Nabi Sulaiman ini menyembah berhala. Ya. Jadi kerajaan Nabi Sulaiman itu dikuasai oleh beliau lewat cincinnya. Nah, cincinnya ini setiap beliau mau masuk ke kamar mandi itu selalu dilepas. Biasanya nek ana isine biasane nggih. Iku biasane nek kon mlebu kula kudu dicopot. Aku mbiyen tau duwe cincin ngono iku sih, ya. Diwehi wong. Sire kena wong ngapa-ngapa lah, sing kena nutuk sampean. Iya. Lah apa? Ngerti bi ora isine kaya apa? Ya aku ora ngerti bentuk jine kotak apa. Nek kotak kan jenenge mung bobo, ya. Sapa jenenge? Apal temen ora dititokna sapa? Manusia kotak. Sing ajudan jenenge prop. Apal padahal ajudan dia apa? Ya, manusia kotak. Adudu. Ini tidak tahu. Tapi itu ada aturannya. Kalau pakai cincin itu kok mau dibawa ke kamar mandi, cincinnya harus dilepas. Nabi Sulaiman juga iya. Jadi cincin ketika istilahnya ketika Nabi Sulaiman mau masuk ke kamar mandi, cincinnya dilepas dan dititipkan ke perempuan tadi, ke istrinya tadi. Ya. Nah, jadi karena Nabi Sulaiman sing ternyata nyembah berhala ini tanpa sepengetahuan Nabi Sulaiman nyembah berhala. Wa kana lan ana apa mulkuhu. Mul kalau yang artinya kerajaan dhammah. Kalau mimnya di kasrah mil namanya kepemilikan. Beda makna. Wa kana lan ana apa mulkuhu. Keratone Nabi Sulaiman iku fi khatamihi khatam. Ing dalam ali-aline Nabi Sulaiman. Jadi istilah nang kene. Nggih. Cara ikune. Akhire fanaza'ahu. Mongko nyopot sapa Nabi Sulaiman ing khatam. Maratan ing dalam siji ambalan. Inda iradatil khalai. Ing dalam nalikane ngersakake mlebu WC, mlebu kamar kecil, mlebu WC. Wa wada'ahu. Mulane sampean apa jenenge ya fanatik ya monggo karo bahasa Arab ning nek sing artine ngene iki ya sampean ora usah bingung-bingung. Ini dari ayat Al-Qur'an, Baitul Khala maknane WC ngomong ayat Al-Qur'an. Dan ora ngerti ya. Kegawean kula bingung. Ini ayat Quran ini. Ayat Quran gimana? Wong Baitul Khala maknane wis ayat sekambi. Ya. Kadang ana sing wedine ngene iku. Ya. Fanatik, terlalu fanatik. Berarti maknane wa wada'ahu lan nyalahake sapa Nabi Sulaiman ing khatam. Khatam maknane ali-ali. Al khatim yang sudah menjadi penutup. Disokna nang di indam ro'atihi ing dalem sandinge garwane Nabi Sulaiman ya al musammati kang dijenengi bil aminati kelawan Ibu Aminah. Biasanya kalau Nabi Sulaiman mau ke kamar kecil, beliau selalu menitipkan cincinnya yang tadi kerajaannya itu ada di sini gampang. Supiri apa istilahnya nggih? Remote apa ya? Apa-apane lah. Jadi ada di sini, ya. Dan beliau hilang itu kerajaannya itu. Berarti apa istilahnya? Sebagai apa nih ya? Cincinnya itu. Setiri apa ya? Sekarang ahli-ahli itu. Nah, ketika beliau mau masuk ke kamar mandi, beliau titipkan ke istrinya yang tadi tanpa semontan beliau ternyata dia menyembah berhala. Ya. Namanya Aminah. Ya. Aminah itu
karena Nabi Sulaiman sing nyuwun sewu iki nang kene dikandhake menyembah berhala. Nek nang Rembang biyen ana jin loro jenenge sing wedon Aminah juga. Ya. Jadi satu ketika ngaji tafsir Jalalain isuk-isuk ngaji tafsir Jalalain, tiba-tiba ada yang menjerit karena melihat yang di depan kaca itu kelihatan bukan teman-teman dia yang lagi ngaji. Ada satu makhluk yang memang memperlihatkan dirinya. Iki jenenge Aminah dia nang pondok. Sampeyan tak weruh sing ngono-ngono iku? Ora ya, aja lah. Aja kepengin juga. Ya. Asal kita berdamai dengan mereka enggak akan mengganggu. Sing biasanya gelem ganggu gara-gara merasa terganggu. Ya, biasanya ngono. Kok Aminah kebetulan namanya dulu sama. Ya. Ala adatihi ngatasi kebiasaan Nabi Sulaiman itu sudah menjadi kebiasaan Nabi Sulaiman. Setiap mau masuk ke kamar mandi, beliau menitipkan cincinnya yang itu sebagai apa istilahnya penguasaan kerajaannya itu di cincinnya itu. Faja'aha. Mongko iki ujian Gusti Allah lewat jin iki. Nabi Sulaiman kelangan kerajaane. Faja'aha mongko nekani ha ing imro'ah atau Aminah niki sapa jinniyun ya. Bangsa jin. Tapi fi surati Sulaiman ing dalam bentuk atau rupa Nabi Sulaiman. Ada jin yang berubah wujud menjadi wajahnya Nabi Sulaiman. Jin itu kelas tinggi ilmunya. Nyatanya bisa berubah wujud Nabi Sulaiman. Akhirnya fa'akhodahu. Lah ngerti ini Aminah iki bahwa yang ngambil adalah orang atau wujud makhluk yang kaya Nabi Sulaiman, ya dia biarkan, logikanya kan ngono. Yang muni Kang Mas ya wis monggo dijukuk. Ternyata itu alih rupa dari jin. Akhirnya dia dengan mudahnya karena wajahnya berubah jadi Nabi Sulaiman, gampang banget jukut cincin sing dititipke nang Aminah iki. Fa akhadhahu mongko ngalap sapa jinni minha saking imro'ah hu ing khatam ya, nek ana dhamir sekelalen rujukane mesti ana hu ing khatam minha saking Aminah, dengan mudahnya dia ambil ya, ndak maksa karena memang rubah wujud rupa Nabi Sulaiman ya enggak masalah ya, diambil ya enak-enak bae wong karena memang dikira itu Nabi Sulaiman. Wa alqaina lanibaake sapa ingsun. Gusti Allah maksudnya ala kursi ing atase kursine Nabi Sulaiman. Ya, kursi tahtane. Jasadan ing jasad iku nang kene maksudnya jin. Jin sing jenenge Sokhar. Sangar nggih jeneng jine napa? Sokhar. Jasadan ing jin. Wa ta jasad iku zalikal jinniyu mengkono-mengkono jin bangsa jin. Wa ta jasad iku zalikal jinniyu mengkono-mengkono bangsa jin. Wa huwa utawi zalikal jinni iku sakhrun jenenge sakhar. Ana sing ngandake sakhar, ana sing ngandake ndak namanya wa ghairuhu au ghairuhu atau liyane sakhar lah silahkanlah. Ya. Terserah. Nggih. Pokoknya sing penting jin ngono bae lah. Jenenge ora pati penting. Lah ya jenenge ora pati penting lah. Sing penting keratone apa singgasana Nabi Sulaiman tiba-tiba ada sosok jin yang menduduki, ini ngono lah. Ya ora usah pusing-pusing, ya. Daripada mengurusi jeneng malah kacau, nggih. Lah iya ana riwayat Sokhar, ana sing ngandake dudu Sokhar, jenenge sapa? Ya. Lah ngono lah jenenge sapa lah. Ya. Ora begitu masalah lah. Jalasa halin jagong sapa zalikal jin atau Sokhar kalau yang riwayat Sokhar. Ala kursi Sulaiman ing atase singgasanane atau kursine Nabi Sulaiman. Ya. Wa kafat lan madhab. Wa kafat lan madhab alaihi ing atase Sokhar atau zalikal jin. Apa at-tairu manuk. Bair itu muannas. Ya. Mufrad pun muannas. Apalagi jamak ada kemungkinan karena kullu jamil ma'annas. Kemudian sampai nek ngelaku
Rohatil atyaru. Atyar itu wairun jamae ana sing atyar ana sing tuyur. Wa ghairu halan liyane wair ana sing ngandake manuk ana sing liyane kok liyane. Istilahnya si jin tadi duduk di singgasananya Nabi Sulaiman, terus ada burung dan selain burung intinya makhluk-makhluk sing biasa soal Nabi Sulaiman langkono padha madhep. Fa kharaja mangko metu sapa Sulaiman Nabi Sulaiman fi ghairi hayatihi ing dalam liyane tingkahe Nabi Sulaiman. Tidak seperti biasanya, kebetulan beliau keluar setelah pulang faraahu mongko weruh atau mirsani sapa Nabi Sulaiman ing zalikal jin. Tiba-tiba ketika beliau kembali, jadi intinya waktu itu Nabi Sulaiman pergi. Lah Gusti Allah mencoba Nabi Sulaiman dengan tiba-tiba ada jin yang menduduki kursinya Nabi Sulaiman. Setelah kembali, ini ngono kaya nyong. Kembali ke situ, kaya nyong kayak. Beri kan ini? Aduh. Ya. Fara'ahu mongko ningali sapa Nabi Sulaiman ing zalikal jin ala kursihi ing atase kursine Nabi Sulaiman. Ya karena merasa beliau adalah Nabi Sulaiman asli, Nabi Sulaiman asli yang tadinya keluar, terus kembali lagi tiba-tiba tahu singgasananya sudah diduduki oleh jin tadi, ya sudah diduduki oleh jin. Ya Nabi Sulaiman mestinya aku Sulaiman loh, kau juga, kau palsu kayak, ya. Faqala lan ngendika sapa Nabi Sulaiman linnasi maring menungso. Ngendikane anak utawi nyong iku Sulaiman, aku Sulaiman. Wong yang tadi di singgasana itu terus siapa coba? Kan ngono pikirane mulane fa'angkaruhu. Mongko padha ngingkari sapa nahu ing Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman asli malah istilahnya diingkari, tidak diakui sebagai Nabi Sulaiman. Masya Allah. Ya mergo apa? Ya mereka dilalah, bilang sini lagi diuji oleh Allah, ya. Jadi Nabi Sulaiman yang asli dilalah lunga, pergi, tiba-tiba Allah terus mendudukan jin di singgasananya. Ya akhirnya sing darani asli, ya, sing darani asli sing jagung nang singgasana. Ini logikanya kan ngono. Sumana banuli kondur, sapa Nabi Sulaiman. Artinya terus bisa ya dengan proses proses. Nabi Sulaiman akhirnya bisa merebut kembali singgasananya. Semana banuli kondur sapa Nabi Sulaiman raja tegese jabal sapa Sulaiman Nabi Sulaiman ila mulki bisa bali meneh, ya raja tegese kondur atau bali sapa Sulaiman Nabi Sulaiman ila mulkihi maring singgasanane Nabi Sulaiman, maring kerajaane Nabi Sulaiman. Saya ulang raja tegese bali sapa Sulaiman Nabi Sulaiman ila mulkihi maring keratone Nabi Sulaiman, tapi ba'da ayyamin ing dalam sausi pira-pira dina. Selang beberapa hari beliau ditakdirkan oleh Allah bisa kembali ke kerajaannya lagi. Intine ngono. Mestine ya karena tadi kuncinya adalah cincinnya. Yang penting cincinnya ketemu. Ya, cincinnya bisa kembali dikuasai lagi oleh Nabi Sulaiman. Ya bisa lagi karena cincinnya berada pada cincin yang beliau miliki, ya, yang beliau miliki. Nah mau melanjutkan lagi setelah beberapa hari bi anwasola kelawan yen tu meka sapa Nabi Sulaiman ilal khatami maring ali-ali. Alhamdulillah ali-aline ketemu, intine ngono, bisa ditemukan kembali, bisa dimiliki kembali, bisa dipakai kembali, yang akhirnya kerajaannya bisa kembali lagi kepada beliau. Ya ujiane nggih. Fala bisahu mongko nganggo sapa Nabi Sulaiman hu ing khatam wacala salan lungguh sapa Nabi Sulaiman ala kursiyihi ing atase kursine Nabi Sulaiman, ya. Ringkas cerita Nabi Sulaiman intinya bisa kembali lagi menguasai kerajaannya karena tadi cincinnya sudah ditemukan kembali, nggih. Qala
Dungo sapa Nabi Sulaiman, isinya doa jadi kolam, maknanya berdoa, tidak cuma sekedar ngendikan tapi maksudnya berdoa. Beliau berdoa kayak gini, Rabbi du pangeran kula. Ya mutakalime dibuang biasa. Ighfir mugi ngapunten panjenengan li datang kula. Ya karena tadi ada istilahnya beliau dilalang karo istri atau perempuan yang kebetulan menyembah berhala. Maka beliau minta ampun kepada Allah. Wahab lan mugi paring panjenengan. Wahaba amare hab. Wahab lan mugi paring panjenengan li dateng kula mulkan ing kraton. Beliau minta kepada Allah, bukannya beliau istilahnya sangat senang dengan duniawi, bukan, ya. Bukan masalah itu. Mulkan ing kraton layam bagi kang ora ana apa mulek. Makna layam bagi layakunu tegese ora ana apa mulek iku li ahadin kadhe wong suci mimba'di nggih saking sause ingsun. Ai siwaya tegese sak liyane ingsun. Terus tulisannya apa nggonmu? Non hak wau tok. Nggih. Bicara tarkibi iku lho. Mok nahwi ngono. Oh iya sing nang kene nahwu artinya siwaya iku nang kono mimbadi siwallah iku padha karo iki ngono lho. Padha karo nang ayat iki kok. Nahwu famay yahdihi min ba'dillahi. Ya. Ayat yahdi min ba'di iku mirip kembar sepadan karo nahwu famay yahdihi iku ngupamani ayat famay yahdihi min ba'dillah. Ba'dillah maknane siwallah ngono kok. Ya. Utawi ayat niki layam bagi ahadin mim ba'di utawi kata mim ba'di sing nang ayat ahadin mim ba'di iku nahwu famayahdihi ngupamani ayat sing nang famayahdi mim ba'dillahi. Kata mim ba'dillahi karo mim ba'di padha. Maknane mim ba'di siwa ya nek mim ba'dillahi siwallahi ngono. Ya. Nahwu famayahdihi utawi ayat mim ba'di iku ngupamani ayat famayahdihi mim ba'dillahi. Faman utawi sapa mongko utawi sapa faman mongko te sapa iku yahdihi nuduhake sapa man Gusti Allah makrihi ing wong ya mim ba'dillahi saking sakliyane Gusti Allah. Ba'dillahi siwallahi kan maknane perkara mau mim ba'di siwaya siwallahi tegese sakliyane Gusti Allah. Ya Allah, mugi panjenengan ngapunten kula lan mugi panjenengan paring dhateng kula kerajaan kraton ingkang boten nonton sing pernah diparingi. Nggih, sampunipun kula mboten nonton. Artinya cuma aku saja ya Allah, cuma saya saja yang diberi kerajaan yang seperti ini. Yang lain ndak. Ba'di ora setelahku tapi siwaya maknane ngono. Ya. Padha karo min ba'dillahi sing kaya nang ayat famayahdihi min ba'dillah. Jadi Nabi Sulaiman njaluk diparingi kraton sing ora pernah dikei kraton kaya ngono iki kecuali saya. Inaka satemene panjenengan anta inggih panjenengan iku al-wahhabu zat kang akeh paringi. Iku al-wahhabu zat kang akeh paringi. Ya. Nabi Sulaiman masyaallah. Lulus ujiannya. Nggih. Jadi ana Nabi Sulaiman Rabbil iku bentuk tawadhu'i beliau ya. Memang istilahnya bentuk beliau tawadhu DP karo Gusti Allah. Bukan karena apa-apa karena makhluk ya tetap makhluk walaupun beliau sosok utusan tetap sebagai makhluk Allah. Kalau di sisi Allah tidak ada yang punya istilahnya derajat sama sekali. Gampangannya ngono. Mulanya tetap beliau merasa manusia yang harus selalu minta ampun kepada Allah. Masya Allah. Wingi kan dikandake bahwa Nabi Sulaiman diparingi kemampuan bisa nyetir angin sebagai pengganti dari beliau tadinya diberi 1000 berapa kemarin dikasih jumlah piro
Jaran iku lho, jaran sing bagus-bagus diwehi pira wingi? 1000 bener nggih. 1000. Sing terus gara-gara iku Nabi Sulaiman ketinggalan salat ngasar. Akhirnya sebelah kabeh disedekahke kabeh gampangan. Terus diganti nang Gusti Allah rupa Nabi Sulaiman bisa nyetir angin. Sing angin iku cara nilai kebagusane karo jaran mau lebih. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfad. Fasakharna mongko nundukake sapa ingsun Gusti Allah lahu maring Nabi Sulaiman. Artinya Allah memberikan kuasa kepada Nabi Sulaiman untuk bisa menundukkan angin, ar-riha ing angin. Ya Allah menghendaki Nabi Sulaiman bisa menundukkan angin tajri kang berjalan, tajri kang lumaku apa ar-rih itu muannats. Bi amrihi kelawan perintah Nabi Sulaiman. Jadi beliau bisa mengatur angin itu kenceng atau angin itu semilir biasa atau angin itu istilahnya sing kaya puting beliung bisa ya. Kaya kalau sing anu nanggon film Bobo kae lho, Bobo angin dulu po. Sampe nek delok ya. Ruhoan hali. Lemes iku alon. Layinatan tegese alon. Haitsu asaba ing dalem dinggon ngersake napa sapa Nabi Sulaiman. Haitsu asaba ing dalem nalikane atau ing dalem dinggon ngersake sapa Nabi Sulaiman. Maknane arada tegese ngersake sapa Nabi Sulaiman. Jadi memang beliau karena bisa mengaturnya, angin itu bisa pelan, bisa cepat, bisa seperti puting beliung bisa. Luar biasa Nabi Sulaiman diparingi kekuasaan Gusti Allah ngono iku. Ora namung iku Nabi Sulaiman juga bisa ngatur, bisa ngereh wasyayatina lan ing pira-pira setan. Setan bisa diatur, luar biasa itu. Dengan kehendak Allah, nggih. Ngatur setan kullabanain ing yaiku saben-saben setan sing tukang bangun. Wih, setan bisa bangun bareng. Ya, kullabanain kula iku padha karo kulun ainun nggih. Kula banain tegese apa? Ya saben-saben pira-pira setan sing tukang bangun. Ya ini tegese bangun apa setan sayatin mau ya. Kula bana sing perek bae. Kula bana ya setan sih maksudnya. Ya ini tegese bangun sapa kula bana al abniyata ing pira-pira bangunan al ajibata sing gumunake. Jadi Nabi Sulaiman bisa mengatur setan-setan ahli konstruksi bangunan, ahli konstruksi bangunan. Luar biasa itu. Bisa diatur oleh Nabi Sulaiman. Gawe kok bangunan, gawe ke menara, gawe ke apa bisa itu. Nabi Sulaiman mengatur apa? Setan. Wa ghawasin lan pira-pira setan sing ahli selulup. Selulup itu ahli menyelam. Mbok sampean bingung selulup. Ahli silem. Ya, wa ghawasin lan pira-pira setan sing ahli silem, ahli selulup, ahli apa jenenge mau bahasa Indonesiane menyelam. Fil bahri ing dalam laut. Dari Nabi Sulaiman intinya bisa menguasai setan juga. Tidak cuma angin yang beliau bisa kuasai, tapi juga setan bisa dikuasai. Setan ahli konstruksi bangunan, setan-setan yang ahli menyelam, itu semua bisa dikuasai. Nabi Sulaiman ngakon setan-setan sing tukang menyelam fil bahri ing dalam lautan yastakhriju kang ngetokake sapa ghawas al-lu'lu'a ing mutiara. Kan jubuti mutiara. Nabi Sulaiman luar biasa. Bisa ngakon apa? Setan ahli menyelam kon jubuti mutiara nang jero laut. Masyaallah. Akeh liyane juga wa akharina lan pira-pira sing weneh. Wa akharina lan pira-pira sing weneh. Minhum sang sayatin. Jadi setan-setan ahli-ahli apa kabeh bisa disetir nang Nabi Sulaiman.
ya muqarronina hale den cancang kabeh masdudina tegese dicancang kabeh fil asfadi ing dalem pira-pira rantai al quyudi tegese pira-pira rantai masyaallah ya persis kayak budak iku. Nabi Sulaiman begitu hebatnya oleh Allah diberi kuasa bisa menguasai setan. Setan lho ora ming jin, setan bisa. Aduh. Carane kepripun? Bijamai aidihim kelawan ngumpulake pira-pira tangane sayatin ila anakim tumeka pira-pira gulune sayatin. Masyaallah. Wa qulna lan dawuh sapa ingsun Gusti Allah maksude nane ku Gusti Allah lahum maring Nabi Sulaiman. Ya. Nabi Sulaiman tetap menyadari bahwa itu pemberian Allah, anugerah Allah, bukan karena kamu mampu seperti itu. Menyadari itu. Tetap Gusti Allah ngelengke karo meneh utusan tidak mungkin dibiarkan. Karena kadang kalau manusia ya dibiarkan dengan kemampuan yang diberikan oleh Allah nanti bisa takabur bahaya juga. Mulane wong iku nek duwe keahlian iku malah kudu hati-hati. Wong duwe kelebihan kudu hati-hati. Mergo kadang wong tergelincir karena keahliannya, kemampuannya. Nggih, sombong. Nggih. Ngendikane Gusti Allah maring Nabi Sulaiman, "Haza utawi iki apa? Kowe bisa nguasai angin, kowe bisa nguasai setan-setan. Iku apa una peparing ingsun?" Jelengke nang Gusti Allah. Ini itu adalah pemberianku. Famlun mongko aweo sira. Akli tegese aweo sira. Minhu saking apa? Aweh man ing wong sikta kang karep sira. Iki peparingku. Oleh istilah mbok wehke mung sapa sing mbok karepke. Monggo Sulaiman boleh kamu turunkan berarti ilmu kamu ini kepada siapapun yang kamu kehendaki. Ana sing pernah diparingi ilmu iki nang Nabi Sulaiman. Ali-ali. Wong ali kan khotam mau mbok ali-ali. Ya. Mbok ana sapa ngerti, nggih. Nek ana wong bisa duwe ilmu ngono iku ya Allah nguasai temenan ya. Langsung diangkat jadi presiden layane. Lah bisa setan bisa disetir, masyaallah. Au amsik nek upamane ora mbok turunke ora mbok wehke, au amsik kata ngekro sira anil iqtai sanging ngewehake, anil iqtai sanging ngewehake. Ya wis nek upamane ora diwehke ya ora apa-apa, cekeli dewek, biar kamu saja yang bisa saja, yang lain ndak apa-apa. Bi ghairi hisabin kelawan tanpa hitungan. Nggih. Ailah hisabat keserana hitungan iku maujud. Alaika ing atase sira filika ing dalem mengkono iqta filika ing dalem mengkono iqta wis ngono awakmu tok sing bisa ngilmu iki ora apa-apa ya diturunkan boleh umpama sampai sekarang mungkin ada yang ketahuan punya ilmu itu ya berarti ilmu keturunan sekang Nabi Sulaiman ilmu turunan Masya Allah ya logikanya nek diserahkan kepada orang yang tidak punya iman kayak enggak disalahgunakan loh. Yang bisa nganu setan ya kabeh dikuasai. Wa innalahu lan satu menika tetep kanjeng Nabi Sulaiman. Indana ing dalam ngersane ingsun Gusti Allah la zulfa yakti ana ya. Ana dadi apa? Isime inna sing diakhirke. La zulfa yakti ana atau apa sing luwih parek ya. Jadi Nabi Sulaiman begitu dekatnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa husna ma'abin lan baguse ngon bali. Takut sama wis dhisik apa mislu sepadane ayat wa innalahu indana la zulfa wa husna ma'ab pada di depan sudah ayat yang sama dengan kata ini ya, sudah ada keterangannya. Itu hebatnya Nabi Sulaiman diberi kuasa oleh Allah bisa mengatur angin, bisa mengatur apa? Syaitan. Luar biasa ya, ana sing bisa wis semenan bisa disalahgunakan. Nggih. Wa Qur'an abdana Ayyub wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.